Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Berjumpa lagi di konten Mae yang dodolan. Hari ini Mae dapat request disuruh bagi-bagi lontong kecil dan kerupuk dan gorengan karo Mbak Lia Manis yang dari Hong Kong. Matur nuwun Mbak Lia Manis. Muga-muga rezeki saka Hong Kong berkah barokah. Amin. Jere wonge ngene didongakno muga-muga ape dadi nganten dongakno lan jar. Ora ora sampeyan nek rezekine dudu wong yo. Amin. Muga ini nderek iki lho. Nek entuk bojo ya sing bayar gede. Amin. Bayarane ning Hong Kong bertambah akeh. Amin. Iki mulai ape tak iris lontong ambek padha mek kerupuk mek gorengan iki amanah dari Mbak Lia Manis. Muga-muga channelnya berkembang ya Mbak. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Mari kita iris lontong. Oke, lanjut. Kita panggil cuma sing mek anu, wis sing nang perlu aku sing ngono. Eh, pira-pira? Pokoke loro-loro jajane. Pokoke tau telu jajane loro-loro lontongnya wis dhewe. Lah. Wong siji ya. Ya dapat loro. Eh, dumi loro-loro. Ayo milih kerupuk. Reseke siap. Lalu goreng ana tengah oleh wedi oleh. Tengah wedi oleh. Dicampur ya oleh. Ya, iki ketokna. Ya. Ora apa-apa. Ya, didumi telu-telu, Mbak, sampean dewangi. Ya, oke. Kupuke telu, Mbak. Nah, tak gorengan tak nganune lho. Eh, loro gorengan. Berhubung sing teko nang anu padha rendengan. Gorenge siji. Heeh. Rasek, ayo kene. Ramene ra kaprak. Yo, Mbak. Pasar ngaleh. Nang pasar ikem tangane, Mbak. Iku loro. Yo. Gorengane loro, nganune siji ngono ya ora apa-apa. Yo oleh nek lengo. Gorengane loro. Siji. Loro, loro. Eh. Gorengane iki siji, iki sing lengo siji ngono lho. Sing kuwi loro. Eh, Mbak darene, Dok, napa iki? Barangka, ayo, ndang. Iki lho, Mbak, iki kene eh tebak lho. Eh? Yang apa? Ya, campur. Ya, padahal sih. Eh, sing lontong sing wis entuk iki Mbak Parti rene, Mbak. Mbak. Ini, Mbak. Terima kasih. Terima kasih Mbak Ani yang ada di Hong Kong ya semuanya. Pokok ibu-ibu, Pak Ma, matur nuwun banget. Isi ngomong Mas Sunti di pemirsa ya, Mbak Panti ya. Orang mulai jagungan yang ini ya lah. Tendok ora apa-apa nak beres sendok. Barasinem atur nuwun. Gorengane ngene iki lho, Mbak. Ngene jero. Iki kan kreseke. Kulo sing ngomong ngarepmu. Lontange lek siji sing. Ya, iki lontange iki. Heeh. Ana darane antri, Mbak. Antri. Ya iki lontange yang karet tok yang karet iki. Padha. Yo. Sambele mek sendok ka bin ka klo sendok ka. Kalau ngarep klo sendok lah. Dikei sak sendok sak sendok. Oke. Terima kasih Mbak Lia Manis. Terima kasih Mbak Lia Manis. Ya. Semoga rezekinya. Amin amin. Semoga lain kali ngasih rezeki lah. Hei. Kayak Marjan ini dari Nene. Bisa sarikem, Mbak sarikem ini Mbak sarikem. Bangci, sabar Mbak. Sabar tuh sih. Betulnya guys pro. Banyulas, Banyuwangi. Aku kayak Banyu Nateko. Nateko nih meja las. Ya. Yeah.
Dia kari selah ke. Nasi kue. Kue. Kemarin ini Pak kue. Dira, Marjen, Marjen, Marjen. Mbak siapa, Mbak? Mbak Lia Manis. Mbak Lia Manis. Terima kasih. Mbak Ngaminten, Jo. Kena malah ke. Amin. Amin, amin, Ge. Itu jalan pintas pemirsa lewat rumah emaknya, soalnya rumah belakang. Mak Elpi ndak melo ayo bareng-bareng mau rezeki iki ya ke Hong Kong muga-muga Andira di Andira Mbak E sing ngekeki Mbak Laris Manis Mbak Ani ayo kok ini Mbak Lia matur pun Mbak Lia ngarep kita rezeki amin rezeki anak soleh lemah telah Mbah teles Gusti Allah sing balas muga-muga ning luar negeri rezekine akeh. Ayo saling membantu pokoke. Mbah Deya ambek Sami. Sami Karis terus sapa kemang goe. Kasmani lek Kasmani aja sampe lali. Ya Allah binka aku berisik ah. Wes dilarani sik. Ana ngalor kana lho. Kira sambel ning kene, Mbah. Isar. Telo. Iya, Le. Sambel telo, Mbak Dewi. Marjen, Mbah. Marjen, Mbah. Ki Marjen, Mbah. Tempene ndi mbok pupuke? Ya Pak Nau. Ya, Pak, kerupuknya masih naik, Mbak? Loh. Kerupuknya di masing Mbak, gudangannya masih naik. Pas kia ambil bingkak pada wajah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Pada kemulit ini. Gede, matur lu. Makasih ya. Oke. Amin, amin. Ya Allah. Mbak Lia matur nuwun Mbak Lia terima kasih bae mak-mak ya. Lemah teles pokoknya Gusti Allah sing bales. Ki Mak Sundi sing setenge maknya ya terima kasih sudah dikasih. Wis padha pulang pemirsa ya. Amin. Padha pulang ge. Ya Pak Nang lontong ya Binka. Padha menisik ke Pak Nang lontong perlu. Nek lontong. Di meja. Bajimu go gorengane. Ya ora ya. Wes gorengane wes. Iki jah kok. Lek jah, Bu Aldi. Aldi lho, Aldi mbek Karti. Karmen arah-arah dagake dindari emang landang padha rene ra. Kemang uman apa kuwi rontange wes? Bim. Gak ada lontong yang kena telu. Wes jatahnya perang pulau iji kok. Padi. Bote padi sing bokong simuk. Kayak sih. Sih bek ati. Lah kemang wis poro anak wedok Basaria. Gua kupuke gak umang. Kupuke mbak nang ndi nggo? Ana sene jero ki Abinka. Sapa? Mbak no. Kemang urung tak lantang. Urung nang ndi? Mbak ini baca ki.
lawai gak uman iki, lawai iki gedang aneh. Wis oke ya. Lawai pol motore sak tumbu-tumbu semuanya. Wis darene. Nang sawah iki. Limpunge ceblok. Tahu. Ini rasaku tak mau aku pertamina endi ya kurang sapa aku enak aku man wis kanaan digawa anakan sih gorengane ya mau dari pedagang eh damune ayo basarnya bagaimana kepriman iki eh bak sapa jenenge mang Mbak Lia manis, muga-muga sama tuh jodoh sing ganteng. Amin. Sing sugih bayar sing akeh. Amin. Akeh Mbak Sariah yo kirimi panganan. Amin. Rezeki nek ado penyakit. Jajan meneh. Nggih, dadah. Terima kasih karani Arif manis sing ngono. Heeh, iya. Ya Mbak Arif manis. Arif manis. Lha ana iki. Iya. Nggak lapa lu takon mek kumang. Ya pengen sambel. Cekli. Seki sapa ki juga lanang sing, wis. Sing urung ya kok kowe mbek bingung tak penak. Sapa? Tak penak. Eh alah kok sak omah wis satu-satu ada dua-dua. Kok jatahe satu-satu. Reketek. Oh no ta. Wis. Mul kowe gedang goreng gelem. Nyala. Pemirsa, ini lanjut. Woi pemirsa. Ya. Kan lewat. Alhamdulillah. Oke, guys. Lantaran Mas Arif manis, ayo terima kasih loh Mas Arif manis. Dikasih. Hai, tuntas sudah. Anu amanahnya. Menuna apa kuwi? Ini. Terima kasih. Kowe angon endi jan endi? Ani sapa teh? Mbak Lia manis. Oke, terima kasih. Selesai sudah, oke. Dilihat. Terima kasih banyak. Tinggal pisang satu. Oke, selesai hadi. Nek jogel lari maneh tanjung timpul. Terus dadi 6.000 ya. Oke, oke. Terima kasih. Kembali dhewe. Terima kasih kembali mangkok. Kalau dikasih jangan diolok-olok. Iki sing gedeng ya sapa? Kenku. Kene kalau Bu Ebinka kalau Pak Santo lagi mampu lho. Enggak pecah wae kok. Ya. Dikire pegel ta iku lupa. Ya mana Bu. Lontong iki man kuprit nang lontong. Ora nek penggali. Makan kerupuk. Wis kae. Kae syuting sing mangan padha ning kono. Lapa. Dadah-dadah, Pak. Jah iki piye titip Pak sapa? Wis, ndang. Buah juga sapa ora teka-teket. Wis engko dereng nek ana dicukuk dhewe, Mak. Ya apa mbok Citra? Wis berangkat ae sini napa. Ayo. Wis las. Oke, Mbak Lia manis yang ada di Hong Kong, muga-muga rezeki tambah melimpah ruah, makai matur nuwun. Duwe ning dompet, guys, ora tak cukup. Sing kedua terima kasih karo Aris manise. Matur nuwun wis diparingi rezeki. Iki karek ngeteri Mas Patroni urup pakai. Terima kasih. Cukup sakmene dulu ya. Oke pemirsa, terima kasih pemirsa ya. Terima kasih kepada Mbak Lia manis yang ada di Hong Kong. Terima kasih telah borong jajane maknya. Oh iya Mbak, tadi yang tidak disyuting ada orang 6 yo saya antar soalnya uangnya sudah sepuh sudah tua jadi yo tak antar koyok Mbah Ngadim terus sama adik maknya sing yang ada di sana ya di kidul maksudnya terus nanti ada Aldi. Oke siap yo, terima kasih Mbak Lia manis telah memberi rezeki kepada tetanggane maknya tadi aku bagi-bagi lontong. Oke, terima kasih. Semoga rezekinya tambah lancar. Amin. Dijauhkan sengkolo, didekatkan rezeki yang banyak. Mudah-mudahan yang cepat jodoh ya, dapat jodoh yang pegawai yang bayarannya banyak. Tak jengakno dari cepu. Oke, guys. Jangan lupa di-subscribe, di-like, di-komen ya ning channel Lia Manis yang di Hong Kong. Oke pemirsa, tak cukupi semene ya kontennya mae nek berbagi jemaah berkah yang
dari Mbak Lia Manis yang ada di Hong Kong, matur nuwun lantaran Aris Manis e dikei rezeki karo Mbak Lia Manis. Isane keluarga maknya official dari Cepu mengucapkan banyak-banyak terima kasih dikasih rezeki dibeliin Rp200.000. Semoga berkah barokah amin ya rabbal alamin. Koyoke cukup semene pemirsa ya, tak cukupi kontennya dina iki. Nek anak tutur kataku sing tidak jelas kepada Mbak Lia Manis aku mohon maaf. Salam kanggo member kuning dia sing ning Hong Kong, luar negeri maupun luar kota. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mae yang berikutnya. Wassalam.